Oh sembah nuwun. Heeh. Ya diaturake tetembangan sing kepenak. Ya. Sapa sing kemareng nyekar? Anakku wedok Mbak Agnes dhisik. Ya. Didum-dum ya ana lagune sing Mbak Tatin disuwuni pirang-pirang ya didum. Ya. Ora Tatin kabeh mergo suarane isih dienggo pirang-pirang sasi. Ya. Dirit-irit. Heeh. Kok ndak suarane entek awake iso mlembung. Ha iya. Ayo nak Agnes jumeneng. Ya. Nggih. Diaturake. Heeh. Nembang apa Mbak Agnes? Ha iki oke banget kok mengarkari milih. Ya. Tembang kangen nono. Ya. Gerajakan Banyuwangi Mbak Ayu wis cetha. Ya. Sesideman kok. Ya. Iki sing ora ana jenenge sinden, sesideman. Nino nino. Ono diten yuk, Nes. Oh nggih. Satusnya. Tak keke kowe. Kowe mau melu nyinden awan to? Nggih. Ya siki opae. Lah niku Pak. Jan. 100 ki nek ming buruh bendong kok. Alhamdulillah, bangane becak. Ah, pokoke tukang bebak, tukang pupuk laris. Heeh, matur suwun. Heeh. Wiwitane ya diaturake. Welinge pamanitia sing sak cukupe wae nok limbukan ya ora apa-apa. Heeh. Mangga. Wiwitane anderek sang beki priya bagus Kang olah budaya kang olah budaya iki ya di live streaming karo live streaming awake dhewe siji apa loro sa live streaming satu oh iya live streaming biasane loro saka Dalang Sena karo PWKS live ninggi ming siji sing melu mrene mak iya saka Dalang Sena channel penonton wis ngancik 19.000 piyayi no wah iya luar biasa siji mak siji kuwi ya akeh sing padha mresani mula anu apa jenenge merti dusun kerajaan Brigas kene ora mung dinikmati karo para warga sak kiwa tengen kene ora mung sak Indonesia no ning sak donya kabeh iso mresani luar biasa ya mak saiki canggih ya terus sowan menyang kutha gedhe nenono bandara Treska ketoke bocah isih cilik apa mrojol siji ya oh anak-anak to wis saiki mang kok kenekaten nggih mboten lha apa umure ah ya wis umur ning dedeke piadeke semur ora kayane isih bocah to iya slendang selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana swara kurang bremana ning wasis ning wasis ngungrung
Dyah Sulistya Dyah Sulistya pijar incangake alis monggo yuk terus tresno tungtang tung terus tresno sesidemar monggo luweh becik paterono timbang pepisah marang kula
pateni siku enak kowe bocah latihan bocah ratuwo Henryko jiwa ragaku bergurung kehormatan mampu rukun ngarepi urip ana tundane kake amasa isine kowe apa wae dadane sesujud ya sampun dipun minangkani sesideman ya lumantar Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias oh iya jenenge kok le apik men ayo aja tak anggap sembrono ayo gentenan ya Mbak Elisa Orkarus Alaso ya iki sing sinden blasteran gembel karo kepok ya Mbak Elisa jumeneng ya nggih geng jalu sedaya mawon wah atas nggih wah sedaya sami selamat sedaya nggih wah nggih matur sembah nuwun syukur iki sinden po lampor to lah kan piye nyapa ya ini ya ora apa-apa menyapa para penonton ki penting lah iya penting kathah penonton nganten iki nganten delesep ra ketok nanti apa delesep ndlesep ora ndlesep ya nek diajari basa Jawa angel ra jamak-jamak ya karanggone ya miring ngene iki dadine ya mari golek nggon sing sekep sing kepenak ya iya matur panuwun karo Bapak Wakil Bupati nggih matur panuwun Pak Wakil Bupati sampun dipun timbali mriki ampun kapok nggih benjang timbali malih nggih kaya tawa wae njukan ora ya ora apa-apa iki ya Pak Wakil Bupati paring bebungah ya paring bambungan napa nyuwun iki lho pirang-pirang wiluwartane oh nggih mau nampi kayon langsung ditempelai tangane Pak Seno untuk salam tempel plek wah seneng iki mesti dalange batinku kowe kok mripatmu melirik ya ketok amplope ketok kandel dalange langsung nampa lu ngopo-opo wis nampa amplop ceplek wah iki nek ora aku bermurah hati tak pek dhewe wong Pak Bupati le maringi karo aku tek ngono iya nek ora ora ngendika apa-apa matur nuwun Pak kersanipun sudah untuk Bapak saja ayo Pak ning jane aku murah hati ya soalnya sindan-sindan kok ketoke raine do memelas-memelas ya mesake ya Pak ketawen mau lho 1 2 3 4 5 6 7 nya nyatus nah aku cepet banget nambani boyo alon-alon gak numbaske susu anake barang lo ya pas gitu ya gitu didung pas satu-satu lumayan kayak ayu aja kayak tatin sare Mbak Ayu sare oh ya wis goleke bantal nah bisa ayo sinden ayo ket mau awan iku Pak ket siang sinden patoan tenan kok ya ora mung sinden kancane ya patoan ana sing ngarani aku ki duwe grup loro duwe grup telu ora ya mung siji ki sing tekan Binti no oh wis pokoke harus kok Yojo pindah Semarang pindah Solo pindah Kulon ngono ku ya mung karo iki oh iya ya Mak iya nganti mau panitia ana sing ngenekke raine do nglengo aku ya meneng wae kajenge Pak karang ya ora adus sapa tanggung ya Mak iya wit bodho lho ya turune ning dalan lho tekan saiki mula wis tak nehi ultimatum kurang pira tak hitung iki kurang 90 dina meneh 90 dina meneh rasakno kowe doan iya disyukuri ora apa-apa ya
Disyukuri. Persembahan nuwun. Semangat sing pentinge. Ya. Ki ana sing nyuwun mau tulisane Apa, Elisa. Wo lah. Lu ngiting asmara kuwi iso dienggo gamelan. Nggo kebot kuwi. Oh, nggo keyboard. Niku wonten kathah niku napa tembang kangen wonten gubuk asmara wonten. Gubuk asmara. Nggih. Kowe ki bos dudu ya gubuk. Sing ngajari sapa kuwi salah kupinge. Jarene muni piye? Gembos asmara. Tak benake langsung. Iki sok ndelok streaming, mergane aku mbiyen sok muni gembos asmara. Ayo bagonge Pak Seno sing salah kuwi. Ayo. Gembos. Gembos. Ayo gubuk kok tekan gembos dawa banget kuwi tekane. Iya. Ayo dibawani Mbak Elisa. Nggih, siap. Nyingkar nyingkur. Pendak-pendak tak nggo conto lho napa nggo conto piye. Elisa kuwi ora Jawa asli kuwi iso nguri-uri kabudayan Jawa. Nek awak dhewe sing Jawa asli kok ora gelem nguri-uri iki mbah kaya ngapa isine ya nak. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Iki basa Jawa angel ra jamak we mesa nekuk-nekuk ilat ben supaya iso. Nganti disetrum sih ya Pak. Ben iso muni Jawa. Ngono. Tapi aku seneng. Soalnya saiki akeh cah enom-enom ya dadi dosen ning saiki ne. Do laporan karo aku. Cah nom-nom saiki terima kasih Mbak Elisa dan Pak Seno sekarang udah jadi inspirasi anak-anak muda. Sekarang seneng nonton wayang. Ngaten niku kaca sing sakniki seneng nonton wayang soalnya cuman nonton Bagong Pak Seno lucu ngaten niku. Iya. Ning aku sing pecah sirahe. Soalnya kenapa? Lah ya bendina ditajaluki lakon Bagong nganti lakon Bagong iki jane ora ana lho nganti aku ngarang dhewe. Ngarang dhewe ya, cerdas ya dalange. Sekarang cerdas ya kudu gelem. Ya. Malah dunia. Sesone nek dijaluki lakon Bagong, jaluk tambahan, Pak. Jaluk Bagong, ditambahi ngono. Tambahi larang ngono lho. Nek jaluk Bagong, lor larang ngono. Ben saya dhuwur ngono lho, tambah gleleng. Bener. Oke, sesuk tak njaluk tambah ning bayarmu ajeg lho. Lho kok ngono. Lah iya lah sing dhuwur aku kok. Sing mikir Bagong aku kok. Oh iya, ora apa-apa. Ben saya berkelas Bagonge ya to. Iya. Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Neno. lelampahan kang Mbak Elisa iki ora mung iso nembang, ning iso mayang no. Oh iya ta. Iya, jane sesuk mbok menawa taun ngarep awak dhewe iso ditimbali mrene mbok menawa. Ya, nek ana sing ngersake wayang awan Elisa. Ya. wah Wis siap ya saya. waduh ya rada larang siktik ya. Ayo wong apik kowe wong karuan kok wis. Iya ya masalah arepe apik indasku ya munget ya Pak. Dari dalam ki angel sirah Aja kasar to iya ndas. sirahku ki mumet ya Pak nek dari dalang dari sinden pena kare maca bar kuwi mane-mane ngono rada gleleng sithik ya waton ayu ngono beres dadi dalang ya buyar ndase kudu Ayo, mikir sakarepmu macem-macem Sak karepmu sing buyar ndas-ndasmu dhewe kok. lah ya aku mengakui gaweane Pak Seno ki abot tenan ngono lho kudu mikir lakon, durung mikir macam-macam, durung tangane kerja, sikile ya kerja. Wah, durung kok sih mikir liyane, durung utang-utange, ya ta, Pak? Ayo direwangi ngene iki ya minggu nyaur utang kok ya. Iya, ya terus. Tresna tulus nadyaningku
gubuk asmara. Ya ini lagu ini juga aku persembahkan buat dosenku tercinta yang hadir di sini, Pak. Ada Pak Iwan. Pak Iwan, ini dosen tari jurusan ISI Yogyakarta. Oh, Pak Iwan ono. Oh ada, tapi membaur bersama penonton. Ada di sini beliaunya. Semoga beliau suka ya. Seneng Pak, nek ini penontonnya soalnya rareti, arep ono kasta, ono pejabat, ono apa semuanya jadi satu. Makanya yang namanya pertunjukan wayang tuh nggak tahu itu. Pertunjukan untuk rakyat. Untuk rakyat. Orang ngerti kui golongan apa ya luweh ngono ya Pak. Kaya wingi kae sing munggah wingi Pak. Sing munggah wingi sing kok nek kesuwung wingi kuwi dosen tenan Pak. Jebulene sing Hartanto Gatotkaca Pringgondani Werkudara Jodipati wingi kae. Kae dosen tenan kae. Dosen tenan. Kae dosen tenan ning Bengkulu tenan kuwi. Lah nek kok kaya wong pekok. Nah, kuwi IQ-ne keduwuren. Kaya wong edan dosen tenan. Iya ya ora apa-apa. Nyatane dhek ya seneng. Awang dikeploki kancane kok melerok. Ya rasa dikeploki aku isin Isine ngapa wong dikeploki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama. Ya lek keploki ming siji loro ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Lah ngono ki rak ya aku semangat no. Keploki ming siji loro. Rasah wae. Kenapa? Nggak tahu ini. Ada apanya? Ada ini. Ada kodoknya. Kod. Kurang ngajar wih. Dalam kok nguntal kodok iki. Iya, ora apa-apa. Mak srek kaya otote kaya piye. Pot ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Ngrasa sok sujono karo sapa. Lah, mboten lho nek kaya nggon story-story ning rak ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Lho sing njaluk tembangmu akeh banget ki arep tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang Kuning, Tatin. Wah edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping Gunung, Tatin. Caping Gunung iki saka panitia. Kok Caping Gunung sik wae. Kabeh apa? Setenggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kuwi diajar. Nggih, Caping Gunung. Ya, jengglengke. Ya. Kowe sing ngumpul. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasa kowe iki ngopo di video barang. Tresno gundulmu ki. Ya. Nggih, niki Caping Gunung nggih. Heeh, jengglengke. Ya. Saben bengi monggo. Saben bengi Nyawang piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dum ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Memuaskan penggemar itu sulit loh. Ya. Penggemarmu neng kene akeh banget mau neng jero transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kan. Heeh. Yen memajang yen memajang mbok suntik tin kok titik-titik guyu titik-titik guyu engko nek gejala pekok lah piye ta aku guyu rento mrepet rento ayo arep nyuwara kok
ngono lho. Kanang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, aku ya krungu kok. Sapa ora? Iki ayu ning budhek. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku bedhek. Ya wis ya teruske. Lah ya ayo teruske. Kan Piye? ora piye-piye. Mangkara Hanur jana kuning. Aku ki kok pengen genjleng iki ya. iki ora ngurmati ro dalange wis di pengendange Lah wis napa? di ndek entuk nak entuk ndek ngono mbak ya. Ngene Oh ya. kok piye awake kok? Ya. Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit. Ngono ya. Terus biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Lho, sesuk Oh, iya. bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, Iya, kan Pak. sing saiki wae. Saiki wae. Ya lari-lari nganggo jarik ngono kira apik. Heeh. Ya enggak bisa ini, enggak bisa Oke, begal. terus ki. Heh? Nah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, Ngono. Napa nggih ketek? Ah, wong kok sing ning jaba kowe krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oi. Hah? Aku kira apa-apa meng ha, ngono kok, Oh, tak kira ngajak. Ora. Kambing wae. Wat? Hah? Napa, Pak? Weton. Lagi weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu ni malah kono ya. Lah kok ngono dionekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system buantre ra Jawa-Jawa wae. Lagi ora Wedok kok kaya budhek. cakil lah ora ono wae. Cakile semene gapite sepiro? Lah tak gapiti apa piye? Apa ndek gapit? Duwe. Cakil yang golek gundelmu. Ya. Kan ngendi mau ya? Wat. Kambing wae. Watan. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Tegel. Dandan. Nah, Sithik wae ya. wis sithik wis trima. Genon. Ayo. Ah, ben gerak ngono iki. Wis non. Lanjut terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongkir? Kongkir ya. Kongkir iki apa ya istilahnya gini? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan sarwi sarwi ayo keri dhewe ni nang jeneng Kok seru banget ya? ora seru kupingmu ora krungu
Betul. Lah iya akine ngakoni nek budek. Ora budek meng cak jelaske ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora Aku budek. jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepat. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping ku dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ra kuat kalau. Taman tuh. Piye tundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Sinden iki kudu lagi ngene iki kok nganti. Piye wis ngembe puyer urung? Ya. Panas. Monggo. Ayo nguji kecerdasanmu, Tin. Parian kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan. Gebukan. Heeh. Brigas diaturke. Kerajaan apa bergas apa? Pundi? Pundi, Pak? Heeh. Hah? Di jal ra ono tulisane kok. Ade calon dapus iki. Piye? Endi tulisane? Ayo. Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Gebukan? Heeh. Ya. Gebukan ya sak kowe kuwi nggubuk tonjo. Ana jaran Ana jaran ireng rupane. ireng rupane. Terus Mugi warga gebukan heeh. lancar rezekine. Wetok ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono anti. Ilate nganti ucul lho. Nek piye ra ndelat? Ayo. Ngono. Saking serone. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Capek. Caping gunung. Siapa yang jelas sih? Karepmu. Ayo kowe. Kah aku ra iso. Ora ngawur wae ora apa-apa. Tekek lorek. Ora kok tekak lokak. Tekak lorek ndase ireng. Aku lorek iso lho. Ayo teruske wae ora apa-apa. Ya wis terus ki. Heeh, jula-juli ki angel nek ora sing ngapal tenan ra iso. Aku wis sing belajar ki biyen ora tau kecekel-cekel e. Iya, angel ya angel. Nek ora wong Surabaya ora iso. Oh iya. Ora wong Jawa Timur ya, heeh. Tekek lorek dase ireng. Heeh. Sing Terus? tak apali ya ming kuwi tok. Bar kuwi piye? Arep wis tuwek, iso-iso ngarep. Kok ora cocok? Ya ben Lah. Lo menggok sih. Nadian kok najan. Lah Nadian. Ah, kowe iki sok kemayu men. Nindane dae kaya dikaya penyanyi dangdut wae. Najan. Mbok Nadian ngono. Lah aku muni Nadian lho. Oke semua. Ngono ra. Penyanyi ro sinden ki beda nek penyanyi ki entuk kemayu. Oke semua netizen. Ra apa-apa nek Jawa ya Jawa wae. Awas, ambruk.
Mbok golek nompreng dicokoki wonengen. Nadyan wakil. Ayo bengi nyambut gawe, awan nyambut gawe. Bengi ora iso ngaso. Iya. Mula nek wis awan ki aja bengi, dadine iso ngaso. Awang dawuhe panitia ngono kok. Nggih maksudnya sing dijatah nyinden lho. Sing jatah oh sindene dobel no. Awan ana dhewe, bengi ana dhewe no. Atene sekor. Ya ora apa-apa dalang kondang lari siramam kok meng golek sinden double ora iso. Kowe iki cerewet ki ngopo? Loh, ini usulan loh biar enggak oleng enggak. Usulan tapi usulanmu itu enggak masuk akal. Ya. Oh, sinden kok akeh-akeh ora. Sinden awan dhewe, bengi dhewe terus sing sinden sing awan nek bengi nganggur. Terus ngapa? Ya bobok. Nah daripada bobok di sini, Lebih baik bobok di sini daripada di mana-mana. Iya. ya jangan diaru-aru. Aru-aru ya. Dirurui loh maksudnya. Ya aku iki meng weruh. Nek ora weruh ora ngrurui aku. Ha weruh e. Aku dimatke terus Doyok. Aku saling ndelokke kowe kan mripatku tetep. Oh, mripatku. Yo. Pas lho yuk. Dicekeli. Iki lho ndas. Oh ngawur. Sekali kok tiba pecah malah. Lah piye? Piye? Ora piye-piye gak terus ki. Apa sing pecah? Sirahe. Duduk ya. Yo. Nat. Natian. Guyuk terus dadi gerok. Watan. Sarta. Sarata. Dino maneh. Lu anjur nyilih cangkemku ki piye? Ya ora apa-apa. Aku ki meng nuturi cengkok kok anjur diteruske ora. Ngirit-ngirit. Ngirit-ngirit Rek piye? limbukan rentuk suwe-suwe. Ben cepet rampung ya wis langsung ngono wae. Ya nek cepet rampung ya ino maneh banyu bening. Jaman berjuang gadul-gadul jleng wis rampung. Ora ditagih sing nanggap. Ino mane banyu Bersih. bening. Ya. Wis melek ya. Dek jaman. Dek jaman berjuang cereng kelingan
ngono kuwi lho karepku dadine ora eman-eman ro awake. Nggih. Ya ora ketang joget mengko ya cah TK ming ipit. Ya ning sing penting awake gerak. Ya.